Carane kaya apa anaman sak temene wong aroda kang arep noman. Dalika mengkono kondo ulhawaid. Kaliasum becik poso sapa man alhamis ing dina Kamis. Nek kepingin sampean kasil karep sampean, saun poso dina Kamis. Wayuktilan mukao sapa man alazabib anggur iki ing atase anggur awit tamarta kurma aku wong kono ya mangane kurma anggur wong kene mang sego biasane no kene diganti sego putih sego sing gak ada iwak jerung pian mutih wayu salah sembayang sapa man al maghrib salat maghrib malam Jumat berarti wayu kra maca man ing hadal bait rujuk hadal bait kabeh ya mi'atan wa ikhtar wa isrim ping 121 maro ambaran moco badak tu bit bismillahiruhi ping 121 mari salat maghrib mayu sholi sumayu sholi mukari sembahyang sopom sopoman rokaat yang rong rokaat sembahyang hajat rong rokaat biniyati kodol hajat kelawan niat nekani hajat berarti sembahyang hajat jalu opo sampean ya suke duit monggo kok apa metu ipon penggede-penggede sumayakur mongkar-kari zikir man al-basmala ing bismillahirrohmanirrohim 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 ping piro bila adatin tanpa hitungan sampai kapan ila ayah riba sampai ento ngalahaken alih marama anna wawah turu sampai ngantuk wah ini gak ngantuk-ngantuk sampai jam 4 belahi sampean. Nah, ini jam sore ngantuk cocok ya. Sampai ngantuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tak kalam ojo ngomong sapa man fi asna dzikriya ing dalam tengah-tengah zikir basmalah mau. Pokoke ojo ngomong-ngomong. Maca bismillah terus bisa enklan suwiji-wiji ba'da salatil isya sausis sembahyang isya sampai turu. Bila perlu gak usah karek turu sampai esok fa iza asbaha nalikane isu-isuan sapa man pas subuh ya umat Jumat dalam dina Jumat. Yes. Taman subuh dina Jumat. Mari soli bedhe salat sapa man asubha ing salat subuh. Wes mari ku nek wis sembahyang subuh sawan maca bed iki badak tu bismillah ngono bismillah iku apa gara ini ngono. Diwoco sampai ya apa dimeng al adata ing hitungan al matkur kang den terangno dhuwur mau hitungane piro ca 121 al adata matkur ae 121 mi'ah wa ikhda wa isrin maris bayi subuh mau cuman ping 121 mariku sumayak tu banyu nuli soman ha ing ing bismillahirrahmanirrahim iki maru sama nulis bismillahirrahmanirrahim mislahu ping iku mau 121 mufarqah hanya dan pisah-pisah kata kau yang ini bismillahirrahmanirrahim dipisah-pisah ping 121 sing ditulis itu beti dan ditulis iki bismillahirrahmanirrahim gado kene cara rujuk ya. Rujuk padha nang mencolot rene mencolot rene. Sampe kudu iso angen-angen dhewe modele kaya apa tepake. Kulumaratin ta saben-saben ambalan fi satri. Ing dalam kulumaratin fi satri ing dalam larian ya. Nulise ta wis lari aja dipedhot tengah-tengah aja sitok saret-saret. Aja dicampur sitok-sitok-sitok ngono. Sak lari. Nulisnya bimiskin wazak farun klan misik saat kayak lengo wangi cek gandani wangi wama iwirtin banyu mawar ya lengo wangi udah baik wabakhir lan ngobong ono dupo siroha ing bismillahirrahmanirrahim diobongi dupo dilempit tadi dicambung ini kapan gak cukup sak apa lembar di kayak lembar loro dilem biudin kelawan ut kayu garu sing gondoni wangi wa ambare minyak ambar fawallahi demi Allah Allah la ilaha orang pangeran ilahu kecobo Allah
makamala orang gowo ha ing rujuke gak ana cah ing kitabah ngono ya. Ha ing bismillahirrahmanirrahim kene kitabah itu bismillahirrahmanirrahim kita basmalah. Rajulun sapa lanang aumri atau awi imra atau cah wedok. Ila wasora ing dadi sapa rajul fi ayuninas ing dalam pandangan manusia. Wasenane manusia iku kalkomer kaya bulan lair lebatri malam purnama malam 5.14 pengen kape wahyu ta sampean kowe nang gawe iki wah mulai mencorong sampean kaya bulan tanggal 14 nah, gampang ta nggih jimat kaya so, ngene dilatih saja timbangan nganggur nok pondok gawe ngene-ngene iki bisa cek iso wa in hamalaha lamun gowo ha ing pas malam yo tulisan wae digowo madiyuna sapa kang sugih utang donde utang aupa moko bakal nyauri sapa Allah taala dahinahu dan aja di dahinahi utange madiyuna wae nek sugih utang nang gawe jimat iki disaiki kaya kene biyen ora iso nyaur endi ilang kal kemari wae kana azizan ono sapa man iku azizan wong mulya muhaban kang berwibowo wajihan anduweni pangkat ngene wajihane wajah anduweni pangkat mutoan kang den tunduk ya camat-camat bupati dene iki wa kullu man tes kapeo ro akang ningali manhu ndhukire man man arodel gak padha akrama moko mulyakno so kuluman hu ing man aroda wakotanakani sama kuluman haja kebutuhannya man aroda wamin khawasya usasai khasyate hadal bet nih ya langsung nubaya munggah anah saat temennya hadal bet tulis jobo nih iku ila kutipat talikane den tulis apa hadal bet Firiki wazalin ingat ingat lulangnya kidang kalau gampangannya wano kidang pondok itu sama mati ini sama mati aja di pendun aja di sembelih yo. Terus dilulangi, lulangi batang itu nalikane dimasak, dianti apa, dipepe, engko terus didadek no sing gak iso berubah kaya sepatu, kaya sandal, iku wis gak najis, iso najise ilang. Nanti bisa lulangi kidange mati sembelih ya, jadi pendem ya, lulangi digawe, apa, ngegini-gini iki, tapi di ano disik, dipatek no disik lulangi, jika iso berubah nalikane kena banyu, kaya sabuk sampean, kan kidlang. Sampai sampai kan lulang ya. Sabu kainan RRT roto-roto lulangnya udah gak disembelih. Mana tak nyembelih sembelih orang RRT gak sah. Roto-roto sabu itu kok kono sepatu api kainan RRT lulang apa? Asah gak lulang babi ya apa? Ditulis mi'atan wa'ikda wa'isri nama roh Sabtu selikur ambalan bimiskin wa sa'faron yang klan misik lan sa'faron wa ma'i wiridin banyu mawar wabah kholang ngobong itu pemanda ing rujuk ika ono itu misin pirik dihozalin ya apa ika ono ya ya rujuk rono bayi hingga dalpet nang bikus den wajawin kelawan kayu garu wajalan menyang jowo walubah nilakarin perdua itu menyang Arab wami atin sa'ilatin wami atin lan asami aiku mili ya minyak-minyak sa'ilatin kang mili minyak wangi kang mili wa kamala gowo ha ing ha dal pit dong soal muk ngapa itu al mukotar bongkang dan rupakaken almu kota longgang dan rupa kaken mesti bingung gak di sandang pangan sop alai wong ya muktar aleh
Kupak firizki dalam urusan ekonomi fataha mongkong buka sopo Allah alaih marang Mukhtar alaih wawasan jembarakan atau wawasan jembarakan sopo Allah rizko firizki ini Mukhtar alaih wawasan rizko wa in hamala lamun gowo haing rujun hadal bet kabeh tulisan yang ditulis mau madunyu tepane yo sapa kang sugih utang aufa moko bakal nyauri sapa Allah dainawe utange madir wa kana lan ana pahadal wa kana lahu amanan ana pahadal betno lahu kediman tepat ta man amanan dadi kepercayaan mingku lima kruin sanggo amanan dadi keamanan yo kena mingku lima kruin sanggo sekabeh barang-barang kang den sengiti wa ila kutiba nalikane den tulis apa hadal bet nang nalikane den tulis fi zuma fi jami zuma ing dalam wadah kaca arba'ina 40 ambalan memukhiatan den busek apa hadal bet bima izam-zam kan banyu zam-zam oh ndolek itu kono kaya ya tetep banyu zam-zam tapi palsu bu asli karena wes gak usah banyu zam-zam banyu kene wae auma ibirin utawa banyu sumur sumur pondok ini albin kang towo ditulis nok piring cahaya terus sama kayak banyu iki lho sayang nulis sampai 40 gak kamu dah piring apa wasari palan ngombe sopo ngombe sopo-sopo gak ono rujuke men ya dari kalma lu sono faile ja min dari kalma somo kono banyu sopo ayu maridin do rujo no kene kok sekabeh wong loro we nek ana wong loro tulis no iki no piring ping 41 terus dibusek mbek banyu kuwi mbek spidol we nek ana wong loro diombekno ah diombe sing kena corona ya. Ya namung kok ana apa iku paring waras suing marit sapa Allah lho waras coronane wa ida syaribat nalikane ngombe minhu sangka ma sapa muta'assiratun wong kang kangelan fil wilada ing dalem nglairno ditane wedok-wedok iku nek sampe nglairno kok ya maju mundur gekno iki ae ditulis nah diumbek nama diusap-usap nama tengi oh bagaimana hasilnya waduh apa kau ngelahir no sopa muta asyirah mau fil halindam sakna liko moro cower cower oh lahir ada anak begitulah gampangannya wah entek waktu ini ya alon-alon agak rosoh wabillahi taufiq wal hidayah wardidu wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.